saking Taman Sari kairing tembang Gubuk Asmara. Pak, lagi pergiwane jidol ya iso gubuk asmara iki lho. Sampeyan iki piye tujuane iki dalang iki? Pak, ora ning nggon liyane to, Pak. Mosok kok iso gubuk Kowe to, asmara. sak sirmu lek mau metu nganggo giringan apa sak sirmu dhewe wis. Tapi aja gubuk asmara. Anu Mas, pangkur Mas, pangkur. Oh, pangkur. Pregiwa aku tresno karo kowe tak enteni. Ya biasanya kan anu nyampar-nyampar lho Mas. Nyampar apa nyampar dengkulmu apa kon Mas? Ayo, ayo terusno.